Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ham. Aki watuk, kalau uli mangan sing manis, kok tambah watuk? Tapi kan Yus ngambil obat watuk. Iya, tapi nak kaki watuk, Rauli masih leki-leki. Kok watuknya tambah. Tapi kan lu masih pengen ngemil, Mbak. Ya diganti baik, nganggu sih ngasin-ngasin. Kue, kue. Neng isi makan permen, domongin aku makan permen tambah watuk, ngeyel. Nang Mbak, permennya wis ora manis maning, wis tak celup na anggu kie. Wis asin. Ora kaya kue.